ya Bu Mariam. Mangan tempe rasane koyo mangan lawu sate. Senajan saonone sing penting rokoe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ora sama cucu kersa rokoe ra bakal maju. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Ada berjuang ke kanca nur melengkung. Ibu Mariam ya. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nompo apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo suwelan tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Ada Koyo Jogja istimewa. Ini disapa kembali, selamat datang untuk tamu undangan yang baru hadir. Adik-adik ini yang di depan mau joget ayang, bareng tante sini. Gak mau kenapa?